وبركاته. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ورسولا. ربي زدني علما وارزقني فهما واجعلني من الصالحين آمين يا رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم القيامة وسلم تسليما كثيرا. أما بعد قال شيخ المصنف رحمه الله نفعنا به وبعلومه وبأسراره في الدارين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. Wahbub nabiyika, wahbub lan demena sapa sira nabiyaka ing nabi sira. Suma'adim mongko nuli ngegumna sapa sira qadrahu ing derajat pangkate Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Cabanganipun iman ingkang berikute inggih menika remen dumateng Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Cinta dumateng Gusti kita Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lho cinta dhateng Kanjeng Nabi niku pripun? Ya kula jenengan kudu ngerti riwayate. Gusti Kanjeng Nabi lahir ana Mekah. Dinane Senin, taune taun gajah. Nyapa kok diarani taun gajah? Karena pada tahun itu terjadi penyeranganipun Raja Abraha saking Yaman. Pengen ngrusak Ka'bah. Soale teng Yaman digekne Ka'bah sing anyar. Supaya akeh wisatawan-wisatawan sing rono, supaya akeh wong-wong sing berkunjung nyang nggone tanah Yaman kalih Raja Yaman Raja Abraha wektu niku digekne wis pokoke omah-omah sing apik-apik, hotel-hotel sing luar biasa. Digekne Ka'bahan untuk menandingi Mekah. Lho engko nek sing rono akeh kan ya bakulane ya laris. Sing nomor loro mengke nek cara sakniki ya enek visa to, Pak. Wong munggah kaji, wong umroh niku kudu nek paspor kan sing gawe pemerintah Indonesia. Paspor niku KTP yang luar negeri. Nek jenengan KTP Indonesia niku mung KTP kartu tanda penduduk. Tapi nek jenengan lunga nyang luar negeri niku surat identitas sebagai warga negara Indonesia kuwi diarani paspor. Nggih ta? Bener. Ning izin masuk di satu negara
terus ndek kono engko pirang dina sak piturute niku jenenge visa. Pun roh dereng Gong rong tau yang luar negeri. Wong sobomu yo Karanganyar pasar grosir, Karanganyar pasar grosir. Alon-alone jeraruh paling jenengan. Apa meneh alon-alon sing saiki, napa nate mlebu? Ana ulane niku mengke. Para bapak, para ibu ingkang minulya. Lah sakniki wong umroh niku bayar visa pira? Pinten? Pinten, Pak? Semerep napa mboten? Visa niku bayare pinten umroh? Mboten oleh toh. Mboten niku wae. Wong haji niku visane iso 20-25 juta lho, Pak. 28 toh. Lah nggih. Sing haji plus niku, kula tangleti sing haji plus Furoda niku visane niku swidak pinten ngoten. Swidak juta penak-penakane ngoten. Lah nek wong sing haji wong Indonesia niku kae 200.000. Wis katakanlah nggih murah-murahan ae 20 juta. Wis murah-murahane 20 juta wis. 20 juta ping 200.000 pira? Pinten? Oke. Wes akeh pokoke. Nah, sing ngetokne visa niku nyuwun sewu kedutaan besar. Lah kedutaan besar niku ya pemerintah Saudi kono. Nek visa nyanggone Mesir murah namungan. Saniki niki ya 1.500.000 menawi. Murah. Tapi nek teng Saudi teng Mekah jenengan umrah visane wis. Para bapak, para ingkang minulya. Lah, krana Raja Abrahah niku kepengin negara niku ya dikunjungi banyak wisatawan, dikunjungi banyak manusa. Engko nek rono bakulan diparingi laris. Buka kuwi nek cara teng mriki kula diceritani tangga-tangga kanca-kanca dunglu niku nek pas mujahadah kubro. Niku jeding sitok niku selama mujahadah niku bro sekitar penak-penakane seminggu ngoten niku. Niku kamar sitok niku jeding sitok niku lho. Niku iso oleh dhuwit 1 juta barang. Niku. Lah nggih iso langkung to. Iso langkung niku ngoten niku. Sehingga kula duwe bola niku direwangi utang bank diki gawe jeding lah. Utang ning bank 300.000 ngoten niku. Tinggi gawe warung kalih damel jeding WC niku wae. Ngoten. Lah, kena corona wingi ra iso bayar. Ceritane. Mbok sakniki pripun kula dereng dolan mriku. Niku mungkin nek wayang mujahadah niku bro dulur-dulure sing saking ngene Prambon ngronggot niku diceweluki kon ngewangi masak. Mungkin mulih no disangoni 2 juta ngoten niku. Para rawuh ingkang minulya. Lah, mula saking menika lajeng Raja Abraha niku jenengan takok jenengan tanglet Pak Madura niku. Wong Arab Saudi niku yang Mekah Madinah kuwi bakulan wektu haji kira-kira kan sekitar 2 wulanan to. Niku wis kena tinggi mangan setahun wah turah wis. Niku mungkin setahun biasa nyebut gawe turu karo dolan tok. Dia nakleti niku sing nate teng mriku ngoten niku. Mila nyuwun sewu para bapak, para ibu ingkang minulya. Lajeng Raja Abraha gawe Ka'bah tandingan, gawe tempat-tempat penginapan tandingan sak piturute ning ternyata panggah gak payu. Ngoten. Panggah mboten majeng. Maka lajeng nggawa pasukan gede tinggi nyerang tenggene Mekah ning panggah kalah kalih sing gawe Mekah, kalah kalih sing duwe Ka'bah. Lah keranten menika kaya wong-wong Jawa sak piturute wis rasah kakean ngomong laire taun gajah.
Kaya dene kula jenengan wong Indonesia niku lho, ngoten niku wau. Iki lahire kapan to? Kelo to lahire Gunung Kelut Bledos lho. Ngoten. Gunung Kelut Bledos gedhe lho. Ngoten. Ora ngerti Gunung Kelut iki Bledos bolak-balik niki mawon ya kaya wayahe Bledos niki. 8 tahun 9 tahun niku wayahe Bledos Gunung Kelut. Cuman nggih biasane bledose cilik. Para bapak, para ibu ingkang minulya, niku cinta dumateng Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Terus sing nomor lorone kula jenengan kudu ngerti riwayat hidupe, kudu ngerti pripun anggenipun gesang Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi niku gesange perwira. Kanjeng Nabi niku sampai sedone gak duwe omah lho, Pak. Omahe niku nggih ndamel lempok teng masjid. Mungkin nek nemoni tamu nggih dateng masjid sak piturute. Satu sisi masjid niku sedaya wakoh. Kuwi Gusti Kanjeng Nabi. Sehingga Gusti Kanjeng Nabi sedo waktu niku terus enten pelebaran peluasan masjid, maka griyane Kanjeng Nabi niku lajeng dipun gusur garwa-garwane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Terus pindah dateng dalemipun piyambak-piyambak. Wi perwirane Kanjeng Nabi kados mekaten. Para rawuh wis pokoke kathah. Piye supaya kula jenengan menika isa nuwuhaken rasa cinta dumateng Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sampai kula jenengan kadang-kala nek tahlilan la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadun Habibullah. Muhammad kuwi kekasihe Gusti Allah. Nek kula jenengan Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana wa habibina. Habibina niku artine cintaku, ngoten niku. Kekasihku, ngoten. Sayangku sak piturute Gusti Kanjeng Nabi. Wis iman dumateng Kanjeng Nabi, napa seneng cinta dumateng Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wis muga-muga kula jenengan sedaya dipun paringi isa ziarah dhateng kuburipun Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wis mbuh piye carane kok Gusti Allah nek nitahne. Anu ora ngerti ngeten iki wae. Para bapak mantun riyaya Idul Fitri nika enek wong wedok niku tenggen kula. Kula critani. Ngoten. Agen kula ngriki nyuwun tulung menapa cara mengke dalu napa kapan ngoten jenengan tindak dhateng griya kula saged. Enten napa Bu? Ngoten niku wae. Kula pengin mlebu Islam. Loh, lha jenengan napa dereng Islam? Nggih mpun. Ngeten lho. Bojo kula niku wonge Kristen. Nyambut damel teng gudang garam, mandor gudang garam. Lah kula niku Islam. Ning terus kula dirabi nek ngrabi kula niku teng gereja. Rabine nyang gereja, kula nggih manut mawon kula seneng kok. Ngoten niku. Lah terus nggih kula nggih rabi cara gereja, ngoten niku. Jenengan nggih purun wong kula seneng kok. Ngoten wis. Gadah putra napa mboten jenengan? Gadah anak kula lanang, anak kula 3 lanang kabeh. Lah terus jenengan sakniki niki Islam, kula Islam salat. Nek jenengan ngaji kula nggih melok ngaji. Bojo kula nek jenengan ngaji nggih melok ngaji. Ning KTP ning jenengan, KTP kula panggah Kristen. Ngene iki terus piye, Pak? Ngoten niku. Lah terus pun sak senggange jenengan kapan mengke tindak dhateng griya kula kalih bojo kula jenengan tuntun maca syahadat. Lho, lan jenengan nek wis salat to? Nggih. Kula salat bedinten wong jenengan nek ngaji kula nggih melok, bojo kula nek ngaji ya melok. Ning KTP Kristen iki aneh-aneh iki yo anu niku. Pun akhire kula ngejak Pak Mudin. Lah Pak Mudin niki nggih biasa ngaji kados jenengan ngeten iki wau. Pak Mudin niku namine Pak Didik. Pak Didik
iki wargamu enek sing arep mlebu Islam. Sinten? Pak Kae karo Bu Kae. Lho, lah niku napa mboten Islam? Wong nek Jumat ya Jumatan, wae ngaji yo ngaji. Wae tahlilan ya tahlilan. Nggih, tapi KTP-ne Kristen itu lho sih. Anu mawon, Pak Kin. Benjing po kapan kula jane KUA kalih jenengan pripun? Nggih monggo. Ngoten niku. Akhire kalih Pak Mudin kalih kula terni tenggene KUA didameni surat rekomendasi, surat mualaf. Ngene iki piye Pak yo? Tapi niku syarat Islam ngaji yo melok ngaji tenggene Masjid Agung napa? Karo sing lanang niku. Ning KTP ni Kristen niku wis suwi wis enek 20 tahun. Ngoten niku wae. Wis sing wedok umur sakniki niki sing wedok umur 23, sing lanang umur 27. Cek sehat kabeh, Pak. Wis akhire KTP ni dirubah, bar KTP ni dirubah, Sawal wingi kula diundang kan ngisi pengajian. Wong loro bar kopatan budal umroh. Sing umrohne anake, Pak. Ngoten niku. Anake telu niku urunan dingin umrohne bapake karo ibuke. Ngoten. Ya Allah, anake Islam kabeh. Ngoten. Anake Islam sedanten sitoke di Jakarta, sitoke teng Surabaya, sitoke teng mriki teng Kediri mriki. Para bapak, para ibu, ngoten niku sapa sing nyangka. Lah keluargane sing lanang niku kabeh Islam, keluargane sing lanang niku kabeh Kristen niki dina. Nek keluargane sing wedok tiyang Gampeng Rejo mriku wong Islam kabeh. Para bapak, para ibu, para rawuh, ngoten mawon basa mulih umroh kula ngrika. Pak Kin, jenengan dongakne kula paringi yuswa panjang, sehat. Napa Bu? Kula didaftarne Haji Plus kalih anak kula. Kalih bojo kula niki didaftarne. Insyaallah 3 tahun niki benjing kula nek diparingi saged budal haji. Lah niku bayare pinten? Bayare 7 dosa niki duka benjing pelunasane. Dadi anake telu niku bar ngumrohne bapak ibuke niku sik urunan neh bapak ibuke niku didaftarne Haji Plus wong sitok bayare 70 juta. Dek daftar tok niku benjing duka pelunasane. Para bapak, para ibu, Gusti Allah niku nek nitahne perkara mboten kurang dalane. Wis kula jenengan bendina ndonga wae nyuwun muga-muga iso ziarah dhateng kubure Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam dhateng raudhah. Wis isane ya mung ndonga tok ae. Nyelengi oleh napa mboten? Nyelengi ngoyo nabung supaya iso umroh, supaya iso haji kuwi oleh napa mboten? Ka oleh. Takok Bu Yahya nek mboten ngandel. Enjing wau enten tiyang ngirimi video kula duka bener duka mboten. Omongi Bu Yahya mboten oleh nabung ngoyo sampai direwangi poso-poso, sampai direwangi urip ngirit-ngirit supaya iso umroh, supaya iso haji kuwi omongi gak oleh. Umroh haji kurban kuwi nek enek dhuwit turah. Kula jawab, lha nek ngenteni dhuwit turah kapan turahe? Wong nenek dhuwit turah kok tukokne vario. Ngoten niku. Ya dhuwit mesti ra turah no malian. Ngoten. Nenek dhuwit turah kok tukokne keramik, nenek dhuwit turah sing asale motor Mio malih dadi Beat. Ngoten niku nenek dhuwit turah motor Beat malih dadi vario. Ngoten. Nenek dhuwit turah vario malih pengin dadi Avanza barang kok kapan turahe terusane ngono ki mang. Ngoten. Maka kula jenengan iki ngibadah ki ya kudu dipeksa barang. Nek ora dipeksa niku mungkin ora budal ngibadah kira-kira. Ora gelem kurban, ora gelem umroh haji sak piturute, kuwi kudu dipeksa. Mila para ingkang minulya, kados ingkang dipun dherekaken Gusti Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Panjenenganipun menika nggih sembarang kaler direwangi
napa tekad direwangi ngoyo. Nek ora ngoyo niku mengke ora iso teka nggon. Wong kula jenengan iki pancen ya kudu ngoyo. Jenengan kabeh lak ngoyo to niki? Ngoyo niku. Ngoten niku. Takok Pak Topik niku jan ngoyo tenan niku riyen. Wong niku rabi nu budal ora nggawa apa-apa lho, Pak. Terus akhirnya nyanyi ngoten niku wae. Kamu datang apa? Mung nggawa dengkul. Sing sitoke nggawa lah gitu ngoyo. Ning kenyataane alhamdulillah basa rumah tangga ya diparingi iso. Nah, kone saiki diangkat dari P3K yang gitu men gitu. Bayarane lumayan ngoten niku. Ora rawal alhamdulillah. Wis to pokok kabeh niku kudu telaten, kudu istiqomah. Nek Pak Ajir ora istiqomah yo P3K apa ngoten niku. Padahal iki yo PGA lho, malah kakak kelasnya Pak Anies lho niku riyen. Ngoten niku. Para bapak nek gak ngono sapa sing ulang TPA? Para bapak, para ibu, cinta dumateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngibadah niku kudu didhisikni. Kula jenengan kudu ngoyo ngibadahi. Wis iki kudu diprioritaskan ibadah. Mungkin nek wis iso ngibadah, sisi positife wong Madura niku, Pak. Iki anak wong Madura niku. Sisi positife wong Madura ngoten niku. Niku gawe omah niku sederhana, biasa. Ning haji ngoyo. Direwangi numpak perahu, numpak kapal. Ngoten. Soale prinsipe wong Madura niku urung oleh sugih, ora bakal sugih nek urung haji. Wis sisi positife. Mula ora gablek apa-apa, ora duwe apa-apa ngono wis ngoyo budal haji. Ngoten. Mbuh engko pokoke iso teko kono. Syukur-syukur teko kono terus nyambut gawe sak piturute barang ngono. Ngoten. Mila para bapak, para ibu, para ingkang minulya, wis sisi positife. Lah kula jenengan niku njiku sing apik-apik wae ngoten. Wis duwe aja diambur-amburne eman-eman. Mumpun ngantos kula jenengan menika terjadi duwe dhuwit 200 juta tukone mobil rusak dandani ora kena sak piturute akhire didol murah panggah ora iso haji. Kula dhek wingi ganti uli teng kene Pak Waloyo niku Pak Waloyo dandani montore gak karo-karuan, Pak. Ngoten niku. Wis iki dandani sing apik kula konokne. Niki motor niki luwih larang timbang omahe timbang mobile. Lah motor ki nyambut gawe. Wis ora nek slebore, ora nek plat nomere, mbuh wis napa jenenge? Ya motor dingge ngeloper ngoten niku kok. Ning niku sing olehne dhuwit akeh. Sing berikute para bapak, para ibu ingkang minulya niki cinta dumateng Kanjeng Nabi. Hikayat enek setunggalipun cerita. Kacarita Khalifah Umar bin Abdul Aziz. Umar bin Abdul Aziz niku khalifah, seorang presiden sing luwih mengepentingkan rakyat katimbang awake dhewe. Niki dina enek gak pejabat sing mentingke rakyate ora mikir awake no tumon apa mboten. Wis rakyate diopeni tenan. Sampai dhek niku mikir awake mboten sampai. Niku panjenenganipun Khalifah Umar bin Abdul Aziz. Tahu ngutus pasukan tentarane maring tanah Rum. Rum niku nek saniki Eropa ngriko. Nalika iku ana tentara Islam, agahe 20 padha ditawan. Nuju sawijining dina tawanan-tawanan mau dikumpulake ana ing alun-alun den tuntun wong akeh banget, ditonton wong akeh banget arep den adili zamane ngetek mekaten. Nah, Raja Romawi wektu niku terus lajeng nari sitoke, kowe tak bebasne ning syarate kudu gelem misuwi Kanjeng
Kanjeng Nabi. Nabi Rasul Muhammad pisuwono. Kowe nek gelem misui tak bebasni. Purun apa mboten, Pak? Mboten purun. Kula timbani misui Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam luwih becik kula tak mati ae. Akhire karo sang raja dibunuh tiang niki wau. Basa kalih sang raja niku dibunuh terus sirahe niku wau tugel saka awake ucul saka awake. Sirahe niki mubeng wer karo muni la ilaha illallah al malikul hakul mubin Muhammadur Rasulullah shadiqul wa'dil amin. Wis bareng ngoten sing nomor loro nggih ngoten. Kowe misuwana Nabi Muhammad. Nek kowe gelem misui Muhammad, kowe tak bebasni. Jawabane moh kula nek kon misui Nabi Muhammad. Kula luwih becik mati katimbang misui Nabi Muhammad. Maka lajeng kalih sang raja ditugel gulune tugel del. Bareng ngoten terus gulu sing tugel del niki sirahe niki ngubengi panggonan lapangan niku karo muni la ilaha illallah Muhammadun Habibullah. Sang raja kaget, roh peristiwa-peristiwa sing ngoten niku kaget. Iki sirah ucul saka awake kok cek iso muni kaya ngono kuwi mah. Para rawuh niku bukti kecintaanipun piantun-piantun zaman semanten dumateng junjungan kita Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wes, cinta dumateng Kanjeng Nabi mboten kula terusne niki critane sik dawa. Cinta dumateng Kanjeng Nabi niku kita wujudaken dalam bentuk maca sholawat. Maca sholawat niku jane sing apik wae tahlilan lho, Pak. Dene jenengan maca sholawat diiringi rebana ngono ke hiburan. Maca sholawat wayah kula jenengan tahlilan ngoten niku. Ngoten. Innallaha malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shollu 'alaihi wa sallimu taslima. Labbaik Allahumma sholli Sayyidina Muhammad Allahumma sholli wa sallim ala Sayyidina Muhammad. Niku selawate apik, takdim lungguh anteng. Ngene bar ngono terus la ilaha illallah Muhammadun Habibullah. Allahumma sholli ala Muhammad Allahumma sholli alaihi wa sallim. Gitu. Sallallahu ala Muhammad sak pitulute. Maca sholawat. Wis sing jenengan isoni apa? Itu bentuk kecintaane kula jenengan dhateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam inggih menika maca sholawat. Sing nomor loro. Sing nomor telune seneng karo sing disenengi Kanjeng Nabi. Jenengan remen apa mboten? Seneng karo sing disenengi Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi niku seneng gawe klambi putih. Jenengan seneng gawe klambi putih mboten? Kanjeng Nabi niku seneng damel wangen-wangen. Minyak wangi. Jenengan nggih minyak wangi mboten? Gusti Kanjeng Nabi seneng dahar kurma. Jenengan karo kurma seneng mboten? Gusti Kanjeng Nabi seneng kalih kikil. Jenengan seneng doyan kikil mboten? Kikil wedhus. Kula wingi diteri kikil saking mriki 7, Pak. 7. Dereng kula masak. Kula bakar tapi punan ngoten niku. Wis kula mungkin jenengan paringi kikil 3 apa pira ngono ae. Lha kok dikeki 3, jek enek nek jerone 4. Ku pinter. Njaluk dikeki 7. Ora tau. Oke nek maringi. Dereng kula masak. Jeneng Nabi niku remen, Pak, kalih kikil. Dahar kikil niku remen. Kathah hadis sing nyebataken Gusti Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam niku nek wektu ngeten iki ngrokoti kikil.
Jenengan doyan kikil mboten? Gak doyan sampean. Soale roh napa nih? Roh kikil niku reget nggone telek ngoten niku to. Ya, para bapak, para bingkang minulya, niku pribadine Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi niku demen karo para rondo. Rondo-rondo tuwek-tuwek niku karo Kanjeng Nabi sering dijagongi, dijak guyon. Engko nek enten rezeki ya diparingi rezeki. Jenengan remen apa mboten? Remen mboten? Niki lho rondo-rondo teng lor niki lho. Rondo umur 75, 73 niku. Ora rondo anak siji umur 21. Aduh. Kanjeng Nabi remen kalih para rondo sepuh-sepuh niku remen. Kanjeng Nabi niku remen kalih piyanten-piyanten sing sepuh-sepuh. Disawang sak piturute. Ngoten. Kula nate manggih setunggalipun hadis nyawang wong tuwa, nyawang wong sepuh jenengan nyawang kanthi remening penggalih niku ganjarane gedhe. Jenengan nyawang mara supaya Pak Heri niki, gitu. Kalih perawan SMA jek seneng ndi jenengan? Kok guyu to kula ngleti. Jek remen pundi? Lha jenengan nyawang tiyang sepuh-sepuh ngeten niki lho. Niki ganjarane gedhe. Teng napa? Dibalik piyantun sing pun sepuh niku, ngoten niku. Pamane sampai umur 75 80. Niku enten lakon kisah perjalanan sing panjang. Liku-liku, ngoten. Kula niku remen enten tiyang sepuh-sepuh Bu Sakiti, Bu Marno barang niku sak Pak Marno niku kadang kula sawang. Lho wingi jenengan tangleti cacah niku. Napa sawaken kala? Napa Pak Kin? Niku riyen enten Mbah Tomo, enten Mbah Gandhi sak piturute. Iki sik enek Pak Haji Marno. Ngoten niku wae. Ngoten. Lah nek Pak Haji Mursyid niku cah nom-noman kula sawang. Niki riyen sesepuh-sesepuhe wong Al-Maksum. Mumpung tasih enten sawangan. Dibalik panjenenganipun sing sakniki niki sepuh-sepuh niku wau. Niku menyimpan kisah perjalanan kehidupan yang panjang. Mulai seneng sabar sak piturute ngoten niku wau. Sampai enten sing putrane sedo rumiyin, putune sedo rumiyin. Kuwi rasa ati niku wis gak karo-karuan, Pak. Dia sudah merasakan ati sing isine rena-rena. Anake dadi manten atine bunga, sampai anake duwe putra malih tiba putu atine bunga. Satu sisi putrane sedo atine susah, sak piturute. Maka dibalik kula jenengan nyawang wong sepuh-sepuh niku menyimpan rahasia yang panjang. Gusti Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam siji wektu niku diparani wong wedok. Nah kula pun nate crita dhateng ngersane panjenengan. Namine sinten ngoten kula supe. Pokoke nek wong wedok. Kanjeng Nabi kula jenengan pegatne Kanjeng Nabi. Teng napa? Ngeten Kanjeng Nabi, kula niku rabi angsal piyantun kakung namine Muawiyah. Lah kula niku umur kula niku tasih 28 taun. Lah Muawiyah niku usiane pun 77 taun. Lah nyapa sampean njaluk pegat? Apa kurang? Mboten kurang Kanjeng Nabi. Sugih wonge. Kula mas kawin niku dipun paringi kebun kurma sak menten mbane. Nek cara sakniki mas kawine niku sawah 2 hektar. Niku mas kawine sawah 2 hektar langsung sertifikat balik nama kula. Ngoten. Ning nyuwun sewu. Kula niku sik enom Kanjeng Nabi. Tongkate Muawiyah niku ra iso ngadeg. Kula ya butuh niku kula sik enom. Wis ngene ya, ngene tak omongi sampean. Engko tak pegatne, bojomu tak omongane ning sawah sing dingge mas kawin biyen kudu kok balikne. Nggih, kula purun. Akhirnya tegal sawah sing 2 hektar niku dipun wangsulaken terus dipun pegatne kalih Kanjeng Nabi.
Muawiyah niku nek bar salat subuh sahabat Muawiyah sepuh niku mungkin ngubengi desa. Sapa sing gelem tak rabi, tak kai mas kawin sawah rong hektar. Iki padha karo Pak Sabar almarhum niku. Munyer ae. Kula sampai dijak mubeng niku kula isino. Pakin kula jenengan golekne wis sapa kono. Rondo-rondori tak rapopo sing penting gelem ngopeni aku. Engko tak kei omah iki. Kemutan Pak Sabar to. Ngoten niku. Niku nek susah teng omah kula kalih nangis Pak Rien. Ngoten. Wah akhire rabi. Basa rabi niku wau ora cocok karo karepe teng omah kula. Nangis eneh. Gak cocok Pak Kin. Lah terus pripun? Ngoten. Jenengan iki jane sabar gak to Pak dadi wong? Ya sabar to jeneng kula sabar kok. Jenenge sabar. Ora Bapak, wonge wis edo kula critane jenengan roh to. Ngoten niku. Bapak Ibu rahimakumullah. Sedo teng pelemahan ngriko lha kok. Ya Allah, diceritane Pak Sabar. Para bapak, para ibu ingkang minulya, mboten enten wong wedok sing gelem dirabi. Lah sapa wong lanang model ngono? Apa kon ngerabi bondone ya nek wong ndang mati. Lah nek tibakno umure dawa ngono. Ra mati-mati ngono dadi kembang amben lah ngopeni gak karo-karuan niku mengke. Para bapak, para ibu ingkang minulya. Akhire Kanjeng Nabi niku budal perang. Nggo pasukan gede musuh wong kafir. Isik teko separo perjalanan dipun purugi malaikat Jibril. Kanjeng Nabi jenengan kondur jenengan bali. Teng napa? Niki dina sahabat Muawiyah sedo. Jenengan sak pasukane jenengan kondur rumiyin ngopeni jenazah Muawiyah. Basa ngoten jeneng Nabi lan para sahabat kondur dipun rawat didusi sak piturute krana lan duwe bojo ngoten. Basa didusi rampung sak piturute disalatne lajeng Kanjeng Nabi nyumrapi sahabat Muawiyah niki rumasane Kanjeng Nabi mlebu swarga dinggiroyokan karo midodari. Kanjeng Nabi tangkelep dateng malaikat Jibril. Kuwi Muawiyah duwe amalan apa kok sampai kaya ngono? Jawabe malaikat Jibril, sahabat Muawiyah niku sedina niku mboten kurang maca selawat kagem panjenengan ping 700. Maca qul huwallahu ahad niku ping 700. Ngaten niku bendina. Ngaten niku. Teng donya dimoi karo wong wedok-wedok rapopo, mlebu swarga tinggi royokan karo midodari. Lah sahabat Muawiyah sing pun sepuh umure 77 kok jek ngeyel golek bojo teng napa, Pak? Wong lanang niku nek mati ra duwe bojo, uripe boten sempurna, islame boten sempurna. Tapi jenengan para duda ya kudu ngerti nek wis tuwa-tuwa ngono kuwi rabi iki ya angel. Nyocok nih karo anake, nyocok nih karo mantune, nyocok nih karo putune gitu. Ngoten, ya dipikir. Mboten napa-napa tapi mubeng nyang Karanganyar ini enek rondo sing gelem tak rabi mbok menawa. Akhire enek rondo kuwi umur 60 tahun, jenengan purun kula rabi. Lah sampean wani ngrabi aku jonggole apa? Siji kula mboten nyambut damel. Nomor loro kula ya ora duwe apa-apa, ora duwe omah sak piturute. Lah engko kok ingoni apa? Ya nek tanggilan aku le berkat tak kei pangan. Ngoten niku. Enek ora karekan. Rondo pundi jenenge Karanganyar sing ngeten iki wae, sing dijak jihad fisabilillah. Para bapak, para ibu ingkang minulya, mila keranten kondisi mekaten, Kanjeng Nabi niku remen kalih wong sepuh-sepuh niku seneng. Nglumpuk karo wong tuwa-tuwa, jagungan karo wong tuwa-tuwa, guyonan karo wong sepuh-sepuh. Krana wong tuwa-tuwa niku syarat dengan pengalaman hidup. Ngoten niku wae. Apa maneh sing sampai wong biyen-biyen niku rabi sampai ping 4 sak piturute. Nggih to? Niku nate rabi karo kae pegatan duwe anak iki sak piturute. Betapa ruwet kehidupan rumah tanggane. Lah wong sing ngeten iki menghadapi ujian sing kathah saking kersanipun Gusti Allah, jenengan nyawang tok wong sing ngono kuwi wis oleh ganjaran. Ning kosok wangsule jenengan nyawang bocah-bocah se SMA, jenengan nyawang wong-wong sing umure cek 30 tahun ngisor niku nyawange penuh nafsu maksiat dosa. Para ingkang minulya,
wi Kanjeng Nabi remen kali wong sepuh-sepuh niku keranten wong tuwa niku sepindah malih syarat dengan pengalaman hidup. Nah, kula jenengan remeno karo wong sepuh-sepuh nyawang wong tuwa-tuwa niku ganjaran, pun to. Mboten usah khawatir. Mosok jenengan nyawang wong tuwek terus sahwatan ngono mosok. Ya ora to. Nyawang wong sing sepuh-sepuh ngoten niku wis pengalaman anggenipun gesang. Kula kadang kala lungguh ngoten niku kula jak jagongan, kula tangleti rena-rena, cerita kono-kono kula rungokni, kula remen ngoten niku. Keranten itulah kitab sing urip sing boten enten tulisane tenggene kitab napa kemawon. Wis muga-muga anggenipun kita ngaji pun sak dereng dadi ilmu sing manfaat, maslahah barokah fidini wa dunya hatal akhirat. Menawi wonten lepatipun atur kula nyuwun ngapunten. Wabillahi taufiq wal hidayah wa ridho wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.